Ya. Nah tapi jejiban panjenengane Pak Tarnim nyuwun lakon Narayana wingi suda dadi ratu ning Darawati. Oh iya, ya. Mana Ndara Permadi ayo padha dijareke. Sing kaya ya ing ngasepe sing tenan ing kaku. Wong ini ayu. Oke sing do ngenteni ya, Bang. Niki nek keelokan ngatasi alas pulusan sing kondang gawat kaliwat-liwat. Ana wong ayu iki sapa iki, Bang? Aku ora tau ora itu. Niku sinten, Gus? Ndara kula Permadi. Aku dhewe ora ngerti. Takoni. Yo jagat yo dewa yo bathara. Tejo sulaksana tejane wong anyar kanton. Ana wadon ingkang sulistya ing warna. Mapan alas pulusan kuwi sapa wong ayu?
Yen kowe tangguh marang aku begal Bratajaya ya begal ora ya. Kowe sapa Raden? Aku Permadi Panengah Pandhawa. Ya kene ngandhek marang lakuku. Dina samangku aku sing nguasani ana ing mana mulusan. Jenengku begal ora ireng mula dina samangku. Sapa wae kang liwat kono kene kudu ninggal bandane kalung gelang ali-ali mumur gage tinggalen. Kowe arep begal aku? Ya pancen kaya mangkono. Yen arep begal aku aja meneh kok mung kalung gelang ali-ali. Sak jiwa ragaku aku mur gage gelem tok begal. Aku ora butuh jiwa ragamu, aku mung butuh bandamu. Kowe gelem begal sak jiwa ragaku apa ora? Besok ora gelem saiki apa dene. Yen ngono aku uga dadi begal. Sing tok karepake dina samangku aku bakal begal jiwa ragamu. Bandaku begal ning jiwa ragamu tak begal. Sing tok karepe kowe manuta tak kelone loro. Para YouTuber. Hop, hop, hop. Hop. Mending gue mbak, milih HP-nya sapa ngono kok dikirim nang HP-nya gue. Gak iso iya. Wis mas, wis mas. Siap. Wis akan mlayu. Menilapkan roh ini kan dulu ini kan mukat mapit aman pokoknya Montoran kabeh. Yupi to, yuh. Ya ya. Bareng-barengan. Ya. Ganti Stephen. Stephen iki. Ya, gentan iki, gentan buri iki. Iya, dalan ya Allah. Terus
wis dadi aku kanthi lagu mesno. Wis entuk kamu ya subuh kamu ya karo teman kalajan. Sumambal karo jare bapak kami nyebutake kan wae beda dari Pak Lestari sama Mas Saiful Anwar. Mangga kamu lihat kan sejati dunia pantenggan. Amin amin ya Allah.